Assalamualaikum lur. Aku arep gawe camilan jadul lur, jaman biyen. Iki bakal iki enek parutan kambil karo pati. Karo banyu, karo tak kei uyah. Iki dilesok langsung ya lur. Terus dikei banyu, iki senek uyahe lur. Cukup lor iki gek dimasak. Terus disokne kene lor. Terus iki lor terakhire dikrekep iki. Diwalek lor. Ditutup meneh ben panas. Wes mateng lor. Niki lho rupane. Ya dintas. Panas serang. Seger banget. Iki lor sing tak gawe mang jenenge emplek pati. Iki pangane wong biyen. Jadul. Iki cara kaya pizza ngono lho, tapi desa. Ini lho lur. Enak lur. Emplek pati. Iki ora mambu minyak belas lur. Enak. Gurih.